njaluk ladenono siji iki penjalukku ya. Napa Den Mas? Tulung jupukno kembang kae tak nggone nyunduki seliramu wong ayu. Kae lho. Kur kembang. Iya. Wong kembang Den Mas. Ora ana liyane to Den Mas. Ababmu. Ya sorry aku mau bar mangan pete kok ya. Oh, jare mangan sate wedhus. Iya aku mangan sate wedhus. Oh, wedhus. Sumini, anu Suminten. Sampeyan pisanan wis kleru lho ngono. Kaya iso wae to kleru ketoprak anyaran kok ya sampean kuwi. Kleru Sumini ora adoh kok. Den Mas. Duh, Suminten. Pripun to? Wong kok ayune sejagat dinggone jen nanging aku ra tresno kelawan sliramu wong. Oh sik lho wong aku urung sida omong apa-apa kok wis muni ra tresna lho. Lancang Subroto. Lancang. Aku wis ngerti ceritane wong ayu. Ya nek wis ngerti ceritane bubar wae wis rampung. Aja wong ayu, kene rada caket kene nanging aja banget wong ayu ya. Panjenengan menika kula antu-antu saestu lho Den Mas. Kok caket mriki to Den Mas? Aja kaya ngono Suminten. Kok aja kaya ngono pripun to Den Mas? Wong tresno kuwi tukul saka ati. Sekedap to Den Mas. Panjenengan menika Lemu geret aja banter-banter wong ayu. alon-alon ngene wae. Nah ngono wong ayu. Den Mas. Kula menika tresna saestu lho kalian panjenengan menika mbok jenengan ampun menolak to. Ya ngene Suminten ya. Aku ora jeneng nolak katresnanmu babar pisan ora. Nanging kawruhana yen toh aku ku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Kula menika mengki pokoke nek kali jenengan luwih apik tinimbang pacangane jenengan iku lho. Abot Den Mas. rasane ngatiku nek le ayu ki ya ayu. Nanging kepiye meneh aku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Suminten, kowe sabar ya Suminten. Akeh priya liya sing bakal dadi sisiamu, ya. Ning kula menika tresnanipun namung kalian panjenengan lho. Ati kula menika isinipun namung panjenengan Den Mas. Aja ngeyel Suminten. Eman-eman ayumu. Kula menika tresna kalian panjenengan. Saestu anane namung tresna kalian tresna. Samblon pas kukule lho. Endi tak kukule? Aja ndemok kene wong ayu. Lah pripun ta? Ora kepiye-kepiye. Den Mas, panjenengan menika ibarat panganan. Ibarat panganan menika kula menika sampun cumawis ngenten lho. Panjenengan ajeng garing ngemplok. Wah, ngene wong ayu. Ayo. Arep muni piye? Aja kaya ngono wong ayu. Kok ket mameng oja. Yen ayumu ki ayu. Terus Tenan lah, yang keparang tak condro. Tenan irungmu wae miji timun. Kuwi biasane untu lho. Oh, irung kok miji timun lho. ya mripatmu blarak sempal. Mripatmu. Mripat menika mbelalak-mbelal. Oh iya wong ayu ya wong aku ki pancen urung tau sing jenenge apa ya? Apa? Ngrimok atine wanita dadi yen kurang sing gedhe pangapuramu ya wong ayu. Den Mas, Piye? jenenge wong wedok tresna kok ditampik iki mboten wedi dosa napa? Aku ora nampik, nanging aku wis duwe pacangan Ya padha liya. karo kowe jenenge nampik. Ya aja banter-banter wong iki cedhak kok malah banter-banter. Lah salah ngopo lho ora gelem ki? Wong ya bodine wis kaya ngene. Ayu ya ayu. Cemplek. Cemplek. Ngadeg kok kene cempluk. Lagi pacangane. Kene wong ayu. Kok kentongane tik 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 tik. Ben kantong aku. Iki ketoprak cilikan. Lek ditutuk suwi-suwi gedhi.
coba sawangen. Iki pacangaku sing jenenge Cempluk Warsia. Kuwi ta jenenge Cempluk. Padha-padha anak wari, anak warok. Terus nek umpamane dibandingke mau ya gedhi aku lho. Umpamane jenenge menika ajeng sare, umpama kalih kula rasa dadak nganggo kasor tak kandhani. Tak omongi ya, Nduk. Aku ora mandang gedhe cilik lemu kuru, gedhe cilik iki sing kanggo ya men sethithik. Ngene ya wong ayu. Maksude napa tak kowe iki? Lho, kowe nek njupuk wedang ya ming tanganmu tok to. Mosok gelase tok rangkul. Iya to? Anek gedhe cilik kok sing nganggo mung sethithik. Lah ya kowe nek njupuk wedang rek ming sethithik sing kanggo tanganmu Kuwi tok. mesti. Ya syukur nek dong. Ya. Mula kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomong nek aku ki pacangamu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi sapa? Ojo. Terangno karo aku, nggek tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya. Aku wis ndandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Munyuk ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Coprake keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku rak ya ora masalah toh. Ora. Ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya biteng kaya ngono lho. Se. Kamu sopo kok ngerti-ngerti kue jejaketan karo calon garwaku tulung tepangno sopo jenenganmu dunungmu nang endi? Iki cempluk kok ngendi iso tepang-tepang barang e. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten nggih. Kowe Iki- cemplok. Cempluk. Mosok kowe ora kenal karo aku? Sopo ih? Kowe ning nggon setak apa nggon sosial media ya ora ning ora tau ngerti aku. Biyen kurang ono HP. Lah yo. Aku ora tau ngerti sapa kowe sapa? Pengen ngerti. Aku calon bojone Den Mas Broto. Loh piye to? Aduh, kok piye to? Eh, Piye to Mas iki ya piye to jane aja dadi wong joroke. lanang? Iki kena ager-ager ngawur wae. Akhir-akhir sapa? Jarene arep Sik to, ralat sik. Instruksi sing jenenge Broto iki tegas, keras berwibawa. Lah nek ketanggur tenan puya kon ora oleh ngomong. Aja kaya ngono yo. Piye? Ngene lho. Aku Ngapa? Mau kan wis iki sing plok. Iki calon bojoku. plak, cempluk. Cem. Anu iki mau iki wis dadi iki mau iki arep memper apa Memer apa? Ayo. Apa arep Memer memper? apa? Mau wis arep ngopo Apa sih? kowe? Mas arep Kuwi ngopo? klambiku ngerti klambiku suwek-suwek. Mergo dipeksa karo iki lho. Masa wis arep mbok. Ngono. Ngono kuwi Mas ge laguanmu ning Ning akhire dhek ora iso mergo sosise layu. Lah ya wis syukur nek ngono tak. ngene lho, ngene aja do rebutan aku. Ngene, aku ki wong lanang. Wah iki tegas wibawa iki. Aku tegas wibawa. Ngene, Piye? kowe wedok, Bener. iki ya wedok. Aku lanang. Terus? Ya. Dadi bedane, Bedane kowe wedok aku lanang. kenae piye kok jane arep memer kuwi mau? Jane iki sing dadi bojomu ki aku apa kono? Wong lanang rasa mensela-mensele. Lek muni seneng karo aku kok ya seneng karo kowe barang. Lah ya manusiawi to. Awak dhewe wis nyebar undangan iki ki calon bojoku ya sapa jenengmu sing mau? ngomong, iki calon, ten apa? Apa? Sapa jenengmu mau? Wis ngene we. Ngene we. Kowe ayo tak oleh we. Kowe bali. Aku Kowe bali. Kok ndak malah do pecokan. Endi bocah iki mau? Oh iki kene. Apa? Kok Kene. dadi ngono to? Iki apa arep ngomong? Yo, aku seneng karo kowe. Ning aku siji wae aku. Den Mas. Jupukno. Ngono kuwi to. Gek jupukno kembang apa? Tak jupukke. Heeh. Saestu jenengan mangentosi mriki kula njupuk kembang sejilit wae ya. Iya wong ayu. Iki nek ora tak tinggal lunga, Cempluk, aja lara atimu. Aku tetep dadi bojomu, Cempluk. Ben kae dadi wong mbuh ora ngerti aku. Den Mas. Den Mas.
waktunya edan. Simba. Tolong anakku. Walah minten anakku. Anakku minten Nah, ana ganti apa dakwaan anakku? Kowe dadi mbokne. Bapak, iki lho Pak, anakku iki lho Pak. Ana apa ten kok kowe mlayu-mlayu ke jarang-jarang Yo. kaya ngono kuwi karo tumbete elohmu. Kenang apa, Nduk, kowe? Kenapa? Kok sik mbokne. Mbok yo koclok kuwi. Mbokne ra cetha blas. Omong apa aku ra dong. Suminten, kowe aja ngawer, aja ngawur. Tolong ya aku mau bar ketemu Den Mas Broto terus kok ora ana iki nang endi to, Pak? Den Mas Broto ki sapa, ha? Piye to, Pak? Iki calon maune nak yo arep dadi bojone Suminten. Apa wis ketemu Wis karo ngene Den Mas wae. Broto? Aku mau iki wis ketemu ning kok ilang. Wah, ana suk. Pak omongno tenane piye nek jane iki Suminten ki ora bakal karo Broto ki terangno ngono lho, Pak. Ngene lho, Ya Den ora piye-piye. Suminten. Wingi iki jane ya wis arep dadi bojomu. Ning ana patih utusane Kanjeng Adipati iki sing nang nggone kewarokan kuwi mau isine Kewarokan. Hah? Nang kewarokan iki ning endi? Nang omah warok iki lho kewarokan. Kuwi critane tak kira ki arep ngenai pitukon jebulane awas gamelane ya tuk tuk tuk. Iki mau batalke. Tuk tuk tuk. Sing jenenge jodoh pancen kaya ngono ra mesti ketemu saiki ya, Ta. Mbak Mimi, Mbak. Ra ono iki mung tutup gelas. Mbak, aku terus piye mbok nek ngene iki carane aku Ora ki apa-apa. padahal aku ki wingi wis nyiapke mantenan ki arep nanggap wayang lho, Mbak. Jane arep nanggap sapa dalange sapa Arep rekane. nanggap kuwi lho, sapa jenenge Oh. sing dalang rapatya kondang kuwi lho. Jenenge Canyokun tadi po sapa kuwi lho. Saiki dalang kondang kok rapati kondang ki piye? Kok kondang, Mbak? Kondang. Kondang apane? Rada larang. Oh, ya mulane tak sah nanggap kuwi to. Wah, ya Ora. aku diwangi golek iden Mas Roto. Golek ana Bae ki Suminten, anakmu dikentir iki, Suminten, Suminten, mbokne. Piye? Kowe bubuk karo aku wae. Kok malah bobot Aja ngono iki anakmu nek diumbar iki anakmu wis meh kentir. Wis. Tak didit. Gek ndang tak dedet no Aduh, ngono aduh, ngono. aduh, Anu. Wis to. Mbak, aku ki nak yo ning ngene iki, Pak. Wis to, Aku mau Nduk. aku iki wis nganu lho, Pak. Aku wis dandan cantik ngene iki to, Mbak. Elingo Nduk Cahayu. Pak. Waduh. Iki sesuk aku dandane kuwi lho, sing ngene diorek-orek kae lho, Pak. Iya iya. Tanggapke wayang, pitung Iya. dina pitung bengi, Pak. Iya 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 iya. Mbak, Wis kowe iki gek gendeng wong. lek gendeng piye? Lu kabeh iki lho. Karo si Wong gendeng kok dipeksa. Piye to, Mbak? Wis gek gendeng ngono kuwi cepet. Ngono kuwi, saya ceritane iki ngono kuwi. Piye lek joget diwarai? Ah. Gek turut kono. Alah anakku kaya gendeng tenan to anakku. Wis Suminten. Arep golek sapa? Den Mas Broto. Golek Den Mas Broto. Yo ayo ning kono, Bong. Ya, ayo, digoleki nang ndi Aduh, Den Mas Broto ning aduh, ndi? cepet golekan. Suminten, malah sing edan mbokne. Kowe sida edan ora? Ora diwakelke kuwi. Belum. Piye to? Kowe ki edano, gek tak kancani. Oh, iya, iya, Ayo iya. golek duit. Ya. Wong arep golek duit direwangi gendeng kuwi. Ndi? Wes. Mbak, oh, Den Mas Broto. Iki Den Mas. Malah Den Mas Broto. Waduh. Alah. Den Mas Broto, kula padha. Panjenengan apa Den Mas Broto? Wis sak kecekele ora apa-apa. Gendeng ya. Panjenengan apa Den Mas Broto? Broto palsu. Broto palsu, asline sinten? Den Mas, Ah. jaluk duit. Asline Pak Trimo. Kene sedulur-sedulur mengko do nyawer iki tak toke kene Suminten nggih. Setuju? Yen wis winengku marang kakung, mbuh piye carane hanane mung bangun miturut. Mula sakjroning biyen aku kelawan kowe palakrama ana adat sing diarani upacara mijiki.
kuwi tegese manten wadon duwe kewajiban bekti marang guru lagi. Kejaba saka kuwi wong wadon uga sinebut putri. Sing tegese putri iki tegese puput telung perkara. Hanggene sepisan sungkem marang Gusti ingkang nyipta jagat. Angka 2 sungkem marang wong tuwa sakloron. Dene ingkang angka 3 sungkem marang bojo. Ning nyatane bab iki babar pisan ora ana sing ndok tindakake kepara malah ndok kipatake. Ketitik saben-saben aku nyedak lawan kowe mesti tansah nyingkrih. Mlebu ning patenggan banjur kok teteki korine ndok tutup rapet. Nadyan kaya ngapa lan kepiye kuwi wong lanang. Aku mikir negara, mikir kawula ki abot gaweanku kanggo srana gawe pemarem tumrape Duryudana. Aku pengen nyanding karo bojo ning wis sesasi kliwat parandene angger tak cedhaki mlengos. Bedai apa aku dadi ratu mblegedu, dadi ratu kondang. Bandaku pirang-pirang lamun to ora bisa antuk jatine pemarem urip ana Arcapada. Mongko wong omah-omah mareme lamun to lanang lan wadon bisa kumpul bebarengan welas asih rasa tresna karonsih nyuntak marang jati ning asmara. Kowe njaluk wektu pirang dina engkas. Nadyan to aku iki wis semene umurku. Ning ibarate srengenge upamane diarani njlewar utawa wayah sore aku jiwaku tetep bedhug tengange, aku tetep ngangah-angah, aku tetep panas. Aku ki rabi karo kowe tak tohi jiwa raga. Parandene aku angger duwe pepinginan kelawan kowe mung tansah nampik kaya ngono kuwi. Raketang mung setetes aku njaluk welasing tresnamu Banowati. Sorote pandam sumuluh hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remo-remo kalingan angrangan sang dyah manahen kung sumungkem guling kawula nuwun sewu sinuwun Prabu Duryudana sampun ngantos kadukati bela panampa anggenipun anggagapi dumateng lekas kula ingkang kados mekaten. Yektosipun anggen kula rinten dalu tansah nampik sesandingan kalian paduka menika karana kula anggadhahi panjangka sarta panjangkah. Mboten namung mikolèhaken diri pribadi sak saged-saged murakapi tumrapipun keluarga sumrambahipun dumateng para kawula sak negari Ngastina. Mila saking menika kula suwun dangunipun sekawan dasa dinten Kaka Prabu Duryudana ugi nderek prihatin melu ngurang-urangi amargi ripalungguhan samangke. Sak saged-saged kula badhe ndamel sejarah enggal tumraping jagat Ngastina. Sing nduk karepake piye? Ripalungguhan samangke kula sampun pikantuk wahyu Trimanggala. Wahyune trah wiji sejati sinuwun. Wanodya Utama ambara ruming kusuma lan mestinipun sinuwun Prabu Duryudana sampun prisa tiyang menika menawi sampun anggaduh angregem wahyu menika sirikanipun setunggal sekawan dasa dinten boten saged sesandingan kalian tiyang sanes napa malih benten ingkang dados jenisipun. Nadyan to menika garwa upaminipun kok Banowati menika derajatipun putri mboten saged sesandingan kalian paduka sampun malih kok paduka sinten kemawon ingkang priya mboten saged nggepok singgol kalian kula supados wahyu kala wau krasan mapan wonten ing angga kula sinuwun. Menika
menika sampun andung katigang dasa gangsal dinten kantun gangsal dinten melih. Bar menika paduka ngersakaken menapa kemawon tartamtu badhe kula ladosi menapa mestinipun. Oh. Tumrape Duryudana ora ana gunane. Ora gumun karo Wahyu, ora edan karo Wahyu. Wahyu ki abrang apa? Wahyu eneng kene mung nyekeli bedhug. Oh. Kowe luput. Kantun gangsal dinten. Ora peduli pedahe apa entuk Wahyu lamun to aku ora iso nyenggol kowe. Wahyune minggat ya ora apa-apa waton aku iso ngeloni kowe. Ya. Nanging kantun gangsal dinten menika Wahyu wiji ratu sak saged-saged mangke tedhak turun kula kalian paduka menika dados ratu Agung Binetara adhe anggenipun perintah dumateng para kawula. Ah ora nggugu. Ora nggugu. Dina iki aku wong lanang. Yen pancen duwe kekarepan kowe dadi bojo nganti brengkele ora manut karo Duryudana. Aja takon dosa. Apa yen tak ulihke ning Mandaraka. Pripun? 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 Aku wae sing minggat, aku wae. Jenengan badhe ngulihke kula teng Mandaraka. Apa njur aku wedi ngono to? Apa kula wedi? Ngendel-ngendelake. Nadyan tem Banowati iki tilasane Duryudana nuwun sewu. Kula ne pamane nyambut gawe nggih saged. Arep nyambut gawe apa? Buka salon. Angger apa ngancam karo wong wedok, apa ngancam karo wong wedok. Apa-apa golek menangi dhewe berkudu karepe. Alah. Nek aku kangen karo kowe. Kangen apa? Kari ngempet 5 dina ora kuat. Napa tumbas mawon jenengan? Lah. Oke. Kula ragati mang tumbas. Napa tumbas? Micat pripun micat? Mbok. Aku ora kowe mo. Sawangen ratu sak donya sing ora wayuh ya aku. Mergo aku pancen kedanan karo kowe. Ning sak mangke kula nampi Wahyu. 5 dina jiro lupatno, mosok ora kuat ngempet. 5 dina ya ampun. Hi. Wes nang. Kaya ngene ya. Kula nampi Wahyu. Ora gumun Wahyu. Sik. Kowe dan Wahyu. Kowe gumun karo Wahyu. Men kaya Janaka. Kowe pengen kaya Janaka. Mergo ning atimu sing ana dudu Duryudana ning Janaka. Yen pancen kowe pengen kaya Janaka, pengen sandingan karo Janaka, kono tak sawang yen perlu aku sing ngamera. Dilatono tungkake Janaka. Sampeyan iki ngomong apa? Angger geger, angger padu, angger tukaran sampe ngundat-undat lakon sing wis kawuri lho. Lho pancen kula akeni kuwi tak gandeng kalian Permadi kula ngakeni. Nonton Lodro keteprak kula karo Janaka riyen niku. Ya senengan sampun sumpah prasetya ora apa-apa mbiyen karo Janaka ora apa-apa sing penting saiki karo aku jare ngono. Biyen yo biyen saiki lembek-lembek karo roti. Senengane isih sore tempe dele ora. Sane kersa jenengan pripun? Mboten pripun ora. Jujur. Nalika kowe rabi karo aku janjane isih suci apa ora? Ngomong apa? Ngomong apa? Ampar-ampar pisang. Pisangnya belum masak. Bab niku nembe mang takoke sakniki ora mbiyen-biyen iki karep jenengane pripun?
Yang takon to. Nalika rabi kalian jenengan kula sik suci no mboten to. Takoni saiki ora mbiyen-mbiyen anake wis loro lho. Ora isin karo Lesmana Mandraguna Lesmana mati. Senengane ora. Teklaken rumiyin menika kula palakrama kaliyan panjenengan pancen mboten suci malih. Ning mboten perkara kali Janaka. Kula ngertos panjenengan kula riyen penari to kula riyen. Kula jenenge penari senan lak tanjak merga kembegagan anggen kula tanjak robek ngertos mboten. Wis saiki piye, Jre? Biyen mulai saya mulya. Senengane ngudak-ngudak karo lakon kawuri. Ora entek, ratu mikir negara, ngono nggo apa? Kumasane. Saya gedhe suaramu. Nesu kula trim kromo ngeten iki. Manglunga, ora lunga tak balang lawang apa piye? Kuat. Dadak goleki glontor wingi nyepot lawang sik ngono kok. Manglunga! Ora kena dipenging, ora kena dikendhaleni, ora kena disemayani. Mulai ora apal karo watake Duryudana. Duwe karep kaya ya mertandangi tenan celkutik. Nyuk. Lah bali angger wong lemu mesti kaya ngono. Katangmu padha warantena becik besok amendemo Paris kang prayitna iwa saranta wonging Dwarawati tinumpes panikwawa Pandhawa kula butuh patine Janaka. Kangeh lamun kula saged atut runtut runtungan nganti kaken-kaken ninen-ninen kalian Banowati yen Janaka durung mudhar. Kula sampun matur kalian ingkang Bapa Sukalima nggih lan ingkang Bapa Sukalima sumanggem nyagahi badhe merjaya dumateng Raden Arjuna. Buktinipun menapa? Kula sampeyan utusan dumateng siswa kula nenggih Prabu Dewa Kumara supados merjaya dumateng Arjuna. Nganti kapan? Yen nganti kentong subuh Janaka durung mati, Bapa Dra sing kula gantung wonten alun-alun. Menika Bapa Durna tandha bektinipun murid dhumateng Dwija. Sampun kula rangket upaminipun Janaka kula pejahe wonten alas Palasara saged ning kula kepengin paduka nekseni bab menika. Bareng angger anak Prabu Duryudana Janaka sampun mapan wonten mriki ngibaratipun iwak kecemplung wuwu. Gawa ning alun-alun diobong urip-uripan. Diobong napa dicor? Diobong. Diobong urip-uripan.
Janaka diobong, yo Janaka diobong yo. Diobong yo. Janaka diobong. Obong. Oh, Janaka ngomong yo, Janaka ngomong. Dadiamu kowe. Ngarep aja ngantuk to, Bong. Lah kena diempet kok. Aku lho ning jujur ya, ku areken gule aku. Nang ngarep iki dadi penunjuk jalan malah ngantuk ngono. Ngendi sing roh iki kowe lho, ngarep dhewe kowe lho. Sing alun-alun iki. Awane anget. Ana apa sing roh kowe? Aduh. Ada si api biru. Diobong kaya api unggun. Janaka mati diobong. Janaka mati diobong. Truk. Apa? Kondange kok iso. Petruk diobong. Rungono kae lho, rungono. Janaka diobong. Dadi aku Janaka dadi. Aja-aja ndara Janaka ning jero kene. Iya. Ayo diseruduk lek ngono. Sing kok seruduk? Janaka. Aja no. Api unggune iki lho diseruduk. Lah sing ndruk sapa? Sing arep kowe nyeruduk ya kowe. Panas lho rumangsamu. Wis ta ora apa-apa, pisanan panase ora apa-apa. Ora ngono kuwi, anu kemburi lek ngono. Nusuke kemburi. Ngene jenenge ngundure. Lele aja ngene wong tuwa le. Lele wong tuwa le. Lah kok idak pecan dane. Ora ngerti kok. Ngarep kok, ngarep tanggung jawab ngarep. Sundangen wis to. Panas terus Ora. Wis to, mati bareng karo Ndara Janaka ora apa-apa. oke. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Sundange ngono. Gajah sing weh pitulungan marang Arjuna. Kowe gajah sapa? Taken kalih kula nami kula Gajah Gigolo. Binggolo. Golo ndas musak. Tak ngantuk omong kleru. Kleru. Ali. Matur nuwun. Nggih, sami-sami. Sugeng kula kunjuk Ndara Janaka. Iya, Gusti. Kaya ora pangkling swaramu. Kuwi kaya swarane abdiku Panakawan. Sapa? Panakawanku anak Semar. Lah ya sapa? Bagong. Bagong apa? Bagonge mati. Amin. Amin dasmu. Petruk ya nek wong banyak diamini kucluk. Gajah Binggolo aku matur nuwun. Mang nyingkre. Pun mboten sampe lu cawe-cawe lampan menika kula ora ari nganti tekan kedaton pisan wis. Hey! Wait! Wait!
Adeyeng. Mandiya sabdaku karmamu sok matimu ya meh kaya ngene iki. Adeyeng. Pate juleg Harya Suman Harya Sengkuni. Triganta Pati Swela Putra. Handaya Siwi. Ora nggih Handaya ngawut ora. Ayo rasane sing ngicuk-ngicuki Duryudana kelakuane kaya ngene kowe. Duduten kadhingmu iki lara biat lho. Lara biat. Ora senengane. Etan ala kowe arep ngopo? Ngapa-ngapa piye? Duryudana ndi kon maju rene. Kon cincing sak wedokane. Wah! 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 Ah! Wah! Wah! Ah! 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 Kalah kabeh, Nduk. Ayo. Monggur mulu anu musuh jaran sirkus kalah, Dek. Ayo. Kowe iso dolanan bal? Iso. Ora mung bal susuhe iso. Lek omong aja elek-elek ngono isin-isine ora. Ah piye ngene iki diriwangi gareng turu to, meneng ae kek mau. Deng, masalah penekan ning lemari nyapa to kowe iki? Aku tugas kok penekan kaya ngene lho. Piye iki? Lek kowe setuju ayo saiki ae mlebu ning kedaton. Endi? Ning leng-leng ramyane Kang. Kadilengleng. Oh iya. Ning kono nek Banuwati to. Kae janjaran teji kulite merusuh kaya susu kok. Lah ngopo Ade Gur Gajah? Oh gajah ndek gading kok. Mlebu ana momong ana kesempatan kaya ngene diora arek pisan iki. Ngestina Ripalu. Oke. Yo. Ya palaruta godha guru kula yen tanamu tusa sang Sri Gong nun ben ketok gajah tenan bengok kaya gajah ngono lho. Hah? Bengok. Gajah piye? Bengok ndang. Wes aglar Kuwi. Kuwi apa-apa gending mesti gumun ora. ya wis tak turu ae ngono men gending ra oleh ora. Bengok lho. Nah. Yen wonten gajah mestine ana suarane. Ayo Gong, ndang Gong. Ayo. Ande babon. Bengok kaya gajah lumrah kaya ning nggen berbinatang. Kuwi lawang goblok. Ya tak ora iso. Munggah lho. Au! Kuwi serigala. Meong. Kucing. Kucing apa sing Wes ora. Nang kene barang kedaton sing kok adewi sapa? Iki gajah ya? Heeh, sapa sing ngarani tikus gajah? Sapa jenengmu Dewi Banuwati? Lho. Wis ngerti jenengmu Panandina malah takon. Aku mau ngawur. Nadyan ngawur ning bener. Tiwas rata udoni. Nengane. Turune to gareng turu meneng ae lah. Reng. Ya le. Turu anyel nih bayarane padha turu ora. Ya nyambet gawe le. Kakang Bakyu Rasa kuwi. Kowe ngopo mancing nang Taman Sari Kadilengleng? Goleke marang Supatniwara Garwanata Mandaraka Ngestina. Dewi Mayang. udu Mayangi mambengi Banowati. Iya ning Banowati. Ya Banowati. Ya Banowati. Ya Tanuwati. Tanu apa Panu? Tanuwati. Tanuwati. Lah ing atase gajah kok iso guneman? Ya iso mergo ngemut radio.
Batu ana wae. Ri palungguhan iki aku mbedah negara Ngastina. Mangka sing jenenge mbedah praja Bandara Tumbayong Putri. Putri Ngastina ora ana liya kejaba kowe. Tan wurunga bakal amarem entuk jatining pemarem. Sawangen iki gadingku lho kaya ngene. Sawangen. Duryudana mesti selayu gadinge. Aku kaya rembukan apa? Rembukan apa? Rudha paripesaya to. Ayo reng tu. Tangi to. Ya Kakang Mbakyu. Ayo bruki bareng. Heeh. Aku mau. Ya, apa yo? Lumajar kapiandhem Dewi Banawati. Merga saka ajriying ngrangkul dumateng Sang Janaka mangka wong entuk wahyu ora kena gepok singgol mring priya. Wahyu cat wahyu wiji sejati panjing mring Sang Arjuna. Dimas rasa kopro mumet lho gong ora senengan. Bene lek ana garing turu terus. Reng. Seneng amat. Doh. Aku nyeluk tulung Dimas. Inggih ning sampun ngantos nyinggol dumateng kula. Lah sebabe apa? Mboten amargi kula kalian panjenengan menika sampun benten paduka sampun winengku dening kakung. Kula benten kalian rumiyin mangke ndak malah dados dosa. Suci-suci joh kowe iki senengmu ora. Mboten mekaten, mboten nyuwun pangapunten Kakang Mbah. Iki lho ngrangkula gading kowe lho ora apa-apa. Apa awake iki waton aja buntut, Reng. Tanginya ya tulung, Reng. Tulung tangi kali seprapat jam iki lho. Toh. Aku tulung ana. Dimas Arjuna aku tulung ana. Sebabipun menapa? Ana gajah. Gajah sinten mburiku iki mangingkir. Alah ningkir. Aja ninggol. Ninggol ora. Bus. Gajah. Alah. Toh. Gajah iki binatang sing paling jujur. Ngertina? Lek liyane ora jujur. Upamane enek ya iki cap kaki 3 dibuka renek kaki 3-ne. Jadi kopi luwak dibuka renek luwak lek sarung cap gajah duduk dibuka enek tralin iki to. Reng, yajud ora. Kok datang barbar lele mbok wis omong ae ora. Sesuk awan sing mayang neh lho iki ora omong ae mesti. Senengane ora. Kuwi Badaro. Badan-badan piye? Tak gading pisan apa piye, badan-badane ora. Oh. Wis entek wektune. Halo, mepsa wis dipanasi. Salin. Doh. Jangan dadi gajah terus nanti tanggal 14 kok. Lah sapa sing ngancani aku senengane? Lah dimangano gareng turu. Lah. Anggere nek rancak mesti disendeni lho. Aja le. Entang wis ya ini wis. Dolereno. Anak sing ngamuk ora trima mar. Sapa? Kae Ratu Sabrang nggawe kuluk lho, mekutha kaya kongguan. Oh, kae musuhku Dewa Kumara. Ah.
kamu barang tak tindakake kanggo srana mateni Janaka. Timune akeh kang dadi rubeda. Sapa ki Bulus iki? Semar Badranaya kuwi sapa? Dewa Kumara, endi Janaka? Kae momong aku yen ra trima musuhe Semar. Ilang nyawamu, bomku tampanana. Mesti angger nek wong rame-rame kok mesti kowe mun. Bola-bali. Kukumu kok sepidoli ben ngopo? Apa nek sampe gumun karo kowe? Nang kene sing enak aku karo kowe. Gareng turu ki wayahe kowe reng. Piye to? Reng. Pak, apa? Mbak lara. Tak idoni tenan kowe. Kari sithik. Keturu ra. Bule, jenengan kudu matur nuwun kalih kula. Bapak ambak wong tuwa niku yen ngerti sampean ngoten niku mesti ringas dheweke. Mergo iki wayahe aku randang barbar iki nyari. Masalah. Gong, ngun. Gareng gong, nyapa? Bubuk neh. Ya ampun. Golekno semen tak core ning kene. Aja le ora. Nganti Mas Gareng. Alah timbangi lokne sapa tak nang bis mlebu bis aku. Ora melu mangan kok. Enek to? Eneng no ora. Lah. Ora apa-apa, jane aku sik wareg. Eneng mangane. Separo eno. Enak lho iki. Ya sutur apa-apa. Turu mangan senengane gumun wong karo ngono kuwi. Lho lunga ta. Gara-gara wong turu marah entuk wahyu ngono. Gareng awas ya. Lek turu terus kaya ngono aja takon dosa. Malah tak golekne kipas tenan lho malah. Iki wahyune ditampa karo Anoman entuk wahyu kapanditan Werkudara entuk wahyu sing jenenge wahyu kaprajuritan Ndara Janaka entuk wahyu wiji sejati panunggalaning Trimanggala tegesipun lelampahan dalem menika sampun paripurna.